Di es Dunger. Sore jatah parkir nang kene iki. Cukup ora? Sore nek iki sore sing kondangan Mbak Heri aku. Es Dunger. Kok abang iki kayak apa teres? Enggak, ini pakai pewarna makanan, bukan merek. Di scan set Es Dunger. pas tiket ini iki Es Dunger 27. Kowe 27 ben apa? Itu nomor rezeki, Mas. Ana iki ana kencana manis kuwi apa? Manis itu namanya, nama es, nama itunya, nama trennya. Seger tenan aja asli. Asli seger ini. Ya siapa ya, Pak ya? Malah nyedek bakul iki. ya karo bakul es to Oh, ya ben viral sesuk ben laris yo ya. Tak follow jangan. terus TikTok-e TikToknya nganu Mbak. Apa sanes tuh ya ya? sanes channel Channel TikTok. Sana channel. Oh. Dadi ra duwe channel Oh, soal TikTok aja. Beri mana kan juga kan dalam lekas gitu. Oh, ya dan ngono kuwi. Orang acarane iki ngono to. Mundur. Tetap batasan view Iya, ini apa nih? saking kan arek jagani bapakne iki ya, ya. Yang kopi kayak baik terus apa bapak mau ya kondangan dari kondangan kayak Mbak Kakong wong loro kira kondangan jenengan komplit Mas Komplit. Ya tak kok kaget. kan kono Wah, bapak ora. Dun ini baik kopi ya Aduh, dan kalau kan jalannya rame, dan selesai. Ketanireng barang. Ya, petanitan, piara, HP. sampai singkong. Lene tape sikang kan apa? Ini satu singkong. Lah ya nek liyane tape sikang tapi apa? Ada. Tapi ketan ada. Roti tawar barang. Ya. Susu. Sirup apa ki? Ini sirup Nigusari. Nutrisari? Nigusari. Nutrisari. Iya, bakul. Biasane nanti wae anune. Biasanya terus sekolahan Mas. Mangkene Sekolahan SMP 27 sama SMA. masih get cara piwar Get. yo get Wah, tuku siji tenan si Get e. wis dadi nah